Ape tenan e kaya ngono. Jan kaya ngendangi lecek munyuk. Kon sing alon-alon ngono lho nduk, ora usah banter-banter. Ambane limritane ngene, mendengan. Ana kale limritane siji nalira kok. Siji nalira. Sinom parijodoke apa Mas? Sinom kuwi dandan. Pari ini becik-becik panganan rak pari no. Sinom tandan pari becik jodoh landa bu. Dandani swasana sing ngarti becik gunakno landeping pikir kudu sanjeng saeka proyek saka bapak pamong palurah nganti tekan pamong-pamong cilik mengko ditimbake terus nang masyarakat umumnya bagus kuwi ajana-ajana sing becik. Genteng kowe saiki genteng sing apik. Oh nggih. Mangke kula tang genteng. Ming karek ngarani truk milio. Apa Mbak Kris apa panjenengan? Budi RS. Coba tang nggih mangke kula tang. Genteng sing apik ya, Mas. Slendro. Slendro lek slendro patet menyuro. Kowe iki nek nembang iki malah kaya wong kesusahan. Awane nembang mah ngrintih. Gemni nang motor bak gonggerek waduh. Aku mah gergetan gemang. Aja kok ngono kuwi aku ninting aku dhewe kok. Iya coba gending sing penak. Eling kula eling. Thank you.
Uang kali. Aku angger ngenong gon ngono ki lunga aku. Nah sebab e ora iso aku. Aku tau garing ya kleru. Noni noni no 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 ngono. Nah ra ngono. Aku kok ngene iki lho rek ngono ya. Padha nggonku. Ning kono sekongsor aku kok dhuwur. Ning padha ya, padha. Ya wis nek padha. Petro ki wis situasi senajan to awake ting klarat dawa-dawa. Ning luwes. Juget ya luwes. Wah juget kok ngono. Niki juget sing keplok setan. No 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 ni tandung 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 no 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 ni no ni nano lu kong keplok setan we ape nape tua lah juga kau nak pamer ke we kita boleh kerjain ni no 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 pangapura iki joget apa keplok gendruwo kiri ora ora awong sik keplok setan iki joget urut kok njur amban-ambanan epek-epek keplok gendruwo ku nek iso nukup wo tangane amoto kae untuk ini era kalap tanggut gending-gending sing enak bangane jugeti wae kuwi jugeti apik rae terus apa ro kowe len juget monggo bubur lajeng akeh siap menari pertama kali kepala apa dua kali kaki sama kaki tiga leher sama leher empat kali pantat sama pantat lima kali hidung sama hidung kembali pertama kepala sama gilaran mulane empuk lah kepala sama putih ngapain tenan aku seneng aku tau rupa kong oh iya rupa kong iya ayo mengko nah Petro ngemandu Petro urung ngomong kok gerak berbang rawong juga jangan pedus ngamuk ngenteni Petro Den iya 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 le monggo bu tambahi malih siap menari pertama kali kepala sama kepala ayo aja seru-seru dua kali kaki sama kaki kaki tiga leher sama leher leher empat kali patah sama patah
hidung sama hidung hidung. Nar mutar mutar. Wong pantat sama pantat kok juga sama hidung. Taruh pantan. Orang anu itu apa cara cakap bahasa Indonesia. Aja kepala ngerti, kepalamu nanya tau ngerti. Duele. Hidung, hidung, hidungmu mana hidungmu? Hele. Akhirnya kok kini iso-iso bae. Telinga, mau rakal terkato, telinga mana? Telingamu mana? Duh, saut. Mulut, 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 mulutmu mana mulut? Mulut deh. Aku ini Petru, wow. Aku tunggu katal ya jur. Ditirok ke. Wah, nengono bahaya kan orang. Mana, mana, pantatmu mana? Petru ora ubah-ubah, ayo, ayo. Ayo, tuh. Udu ya ikon orang juga ADW iya apa itu mah bahan kebapak itu kan golek kan golek DW itu tau jenisnya kok ngarani kok suya-suya lagi rampung-rampung aku kan duduknya orang itu garing yang begini itu kan gendeng kan. Orang aku dan sedih lo pilok aku narang ngono karek mau rak bersih desa tetap kira peringatannya 17-an ayo 17-an ayo 4-5 Mars jajan.
kula ben kanthi lari. Juga kok kempis-kempis. Wiming deloreng, tapi kok pola kaya aku. Saya megap-megap kowe. Aku seneng ibu warang kono Mas. Sing nembang mau kae mun bereng. Muji mai. Ayo. Kalau bes kontol kalis. Kang muji kerang asu. Ora ana sing ning ngono kuwi. Konjo krangasu. Wega cengenge sang. Nono wong kleru seneng raja mak. Nolong Garing Petruk lan Bagong. Turu meneh kae. Kok mau glindur mau. Karang bapak kae dilalah ya. Nglindur padu ro simbok ya ndememeng. Unek-unekke simbok. Dek jaman agek seneng-senenge ngendang. Nglindur ngeloni putune. Pang gurugak iki ndase putune keplaki sak. Ayo nangis bengok-bengok. Oh, ayo. Anjur menereng. Tak takoni mau nyinggung apa, Pak. Aku ngelindur nyiter. Aku tak geri aku bantal dua. Dapur murah kalah. Ya, karena wong ngelindur itu nukul sama itu. Nolok Garing Petruk Bagong. Wong tua udah tipe beda. Kowe kowe ngrumang sana derek bendaramu dole. Ayo dereki bendaramu Abimanyu. Sowan nonong pertampan Kirtawa. Oke Pak, monggo kula dherekaken Pak. Ayo Petruk nggih. Katitik bendaramu nggone padha sungkawa ngati-ati nggone nggone padha sowan. Sandangane sing nyawit. Oke Pak. Thank you.
Tento pandito kinarewang set kang kinar sinambeting cinarto punika warnani lo ing pertapan kira tau ya pertapan ing sabarku senajan to wujuding pertapan datang sepinten lo nanging kalawonto katitik dateng kawontenan gawat kaliwat wingit kepati pati yang dalu ketika genyong langun yang si Trino kati sepi mengkerakan argo ingin langkung agen ingin sinebat gunung giri sarangan peperingin gunung kausamyo rinumat dinding poro kawulo sakiwo tengening pertapan tinaneman sakliring polo wijo lumi
asmon ora bakal luput kaya dene yen to pandhita nuju parbesanan taman ing platan pinarengan taman ing panika warna sekar tuwuh monco warni kudu amin arum kaya ngawi para tamu madyaning taman pinarengan balubang sinung wader pari wader dan pating gendut pating sendiri kuntaling ganggen kuang lumut kaya mendung kati pinangin jadi gue capo kalau gak ngeteng pendopo pertama panggito kan itu gak gendut tapani rikol semono iku nalendro ngastino pegawan abyoso yo prabu kresno dipokis kuoro yo pegawan sutikno katon ning pindho jarak ini nagargo menggerakkan korab di santri emang sejajat indung-indung urbuntung ingin tak sanggup ulang marangka semerlang hananti wejangan soko santopo ingin migunani kinari pisangipun pocang ini besuantan kocapo ingin ujuan tanpa suaman tanpa kanyono-nyono wayah bibit hingga legah inka sadan tanjungano batin nabi manyu yuratin ongko wijoyo joko pengasan penari bowo tungungkuling pasuangan suku jojo teken jagungnya perancangan tanpun nanti poro akhir pat poro kawan kilas nargo dronoyo ibu jodhati nolion toko tapi kuto kuto tinggu inten kumba inten kumbu pambayu lano dari pangga kakot dulu prakil silah batu sang toko dungu sore soke wajuan ini kurar sorot menggelir parah jika yudah kami cilu